ngombe jamu mangane cakwe. Wis ta lah, sudahi galaumu ayo dolen mabar karo awak dhewe. Bener. Mantap kan. Ketemu mana karo aku Pepeng dan partnerku? Farah. Halo. Wingi aku break ya. Meninggalkan kesendirian. Healing lah. Bendino mabar terus bendino kena macet ya healing sih. Macet apa ini? Macet nanggone gedangan bendino bos. Tuwek nak dalan. Tuwek kan lho, tuwek nak dalan temenan. Wis. Dadi dino iki koyo biasane ketemu mana karo awak dhewe dan awak dhewe bakalan dolinan mabar. Dolinan game apa iki, Pak? Kempo. MLBB. MLBB Mobile Legend Bang Bang. Nek kamu kroso jago langsung aja nang gini daftar nang nomor WhatsApp sing wis nang disor kene iki. Bener. Atau enggak kalian bisa add ID game JTV langsung. Nah, di add ID-ne yo iki nang kene langsung di add soalnya nek kon gak nge-add gak bakalan di-invite ya. Bener. Gak kenal lah JTV langsung. So asik. JTV nih banyak yang follow. Wah, iki apa leasing request at ID-ne JTV ku sampai full. Iki antriannya teko Surabaya sampai Jakarta wis metu. Padang Aceh. Wis metu galaksi pokoknya. Dadi wis langsung di-add saiki nek awakmu beruntung bakalan di-invite terus tanding Mobile Legend. Mainnya apa iku? Mainnya on limit. 3 menit, banyak-banyakan kill. Banyak-banyakan kill. Gampangan. Terus nek sing menang bakalan oleh apa? Oleh JTV. Oleh JTV. Alhamdulillah. Gedungnya saya tak dol. Oleh 250.000 ditem wong 5 dadine 50.000-an sak pemain. Oke? MC-ne ya jalan ya. Ojo lali